Alhamdulillah. Matur nuwun ingkang sampun maringi rezeki panjenengan. Mugi-mugi sing maringi rezekinipun dipun tambah, sing boten maringi mugi-mugi ngenjang angsal rezeki. Amin. Ya dongakna ge sing apik-apik, anggar dongakna sing ala-ala kuwi jenengan dudu donga tapi supata. Amin. Ayo gue progres. Lho kota iya. Nah, ki arep kiprah dhisit. Nah, mangga disiap-siap nasing panjenengan khususnya para pejantur-pejantur sekang endi bae. Disiapna indang-indange res. Betul sekali. Iya, umpamane pada urung duwe indang ya kulak kaya nggon jaran ya kayane akan dan anak. Indang apa Indang kuda. Iya, indang apa bae anak hari ini ya. Iya. Ya kiprah dhisit, sobar kiprah dikurung maning tembe janturan. Mangga ayo. Ayo kita kembali ke Iya, kok derum maning bae ana derum serampung. Iya udar-udar ya kena ngisor panggung. Mau masuk angin. Ayo. Dompet nang kapan lupane, wis matang kapan kawin. Lambeng ae lambeng.
ingkang saking ora kereta